Bapak matursuwun sampun kagem luangake waktu kangge wawancara. Saderengipun tepangaken nami kula Sherina Istiqomah saking SMK Avicenna. Bapak, tujuan wawancara inggih punika kangge nutut informasi bab Desa Lontong Tuyuhan. Menawi Bapak saged? Saged. Oke, saderengipun kula saking Bapak sinten? Kula Bapak Supardi. Supardi nggih. Bapak, dusun menika kan dusun Tuyuhan ingkang terkenal kalehan lontong tuyuhane. Nah, kados pundi sih Pak kok saged diwujudake dusun Tuyuhan menika? Dusun Tuyuhan kan gini Mbak, sejarahnya dulu ada pedagang kaki lima seperti saya. Nah, gitu ada orang beli. Ada orang beli itu, yang beli itu Bacangilo. Nah, dikejar kali Sunan Bonang ngantos kepoyo-kepoyo. Kan bakule ditanggeti. Kok ana banyu kececeran banyune kokokan apa gamu kocakan Bu. Boten uyuhe tiyang mlayu niku wau ngertos panjenengan terusan mlayu ngantos kebirit-kebirit. Niku nggih. Terus kados pundi awal mula Bapak kok saged tertarik sajian lontong tuyuhan? Kula neruske generasi orang tua. Oh, nggih. Napa sih Pak ingkang bedakake sajian Bapak kalian sajian pedagang lainnya? Memang saya dulu sudah disuruh orang tua untuk melanjutkan kebudayaannya makanan khas dari Jombang. Oh nggih. Pinten kathah sih Pak ingkang lontong tuyuhan Bapak sadhe saben dinane? Kula tiap hari Mbak minimal ayam 6. Karo lebaran lebih dari 20. Oh nggih. Nggih pun matur suwun Bapak ingkang luangake waktu akeh kangge wawancara. Nggih, terima kasih Bapak. Dusun Tuyuhan, papan wonten Kecamatan Pancur, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah, Indonesia. Dusun menika terkenal amergi lontong tuyuhan, setunggaling hidangan kuliner khas ingkang sampun dados ikon laladan kasebut. Asma Tuyuhan piyambak ngagungani criyos unik ingkang libataken Sunan Bonang. Toko wigato slebeting penyebaran Islam wonten Jawi. Bentuk lontongipun ingkang khas segitiga utawi kupat sumpil. Ugi dados ciri ingkang benten. Pinten-pinten sumber ngaitaken bentuk segitiga menika kaliyan 3 tusuk ingkang melambangaken ucalan sunah Rasul.